Rayuan Pulau Kelapa ciptaan Ismail Marzuki didendangkan oleh Nyonya Surati. Monggo Nyonya. Tanah airku Indonesia, negeri ela amatku cinta, tanah tumpah darahku yang mulia, yang kupuja sepanjang masa. Tanah airku aman dan makmur, bumi bayang amat subur, Pulau Kelapa sayap dulu kalah, melambai-lambai liur di pantai, berbisik-bisik cakrak lanah, memuja bulan nan indah bermain, tanah airku Indonesia. Rada keceletot setitik ya apa yang ngisar Surati ya. Mantan keceletot nih kan sekitar telung satu ya apa nuarep 200 arep 50 apa satu. Siapa ke wong salah. Sesuai kali perjanjian nek onten sing salah ya dikurangi nek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkus kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam godhong cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdus Syukur ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula sadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Kyai Haji Heru Sutopo ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kula sadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Rizki saking Tlatah Yogyakarta ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula takdimi.
Wabil akhir dumateng sedaya para simbah yai, para rama kiai. Wonten ing tlatah Kentheng Rejo ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa dim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang sahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Purworejo. Wabil akhos dumateng Ibu Bupati Kabupaten Purworejo yang dalam hal ini diwakili oleh staf ahli Bupati panjenenganipun Ibu Rita Purnama ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Purwodadi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Feni Yuda Apriani selaku camat Kecamatan Purwodadi hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Purwodadi beserta anggota ugi hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil saking Koramil Kecamatan Purwodadi beserta anggota ugi hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja aparatur pemerintah Desa Kentheng Rejo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sukamto selaku Kepala Desa Kentheng Rejo saha Ketua Tim Penggerak PKK panjenenganipun Ibu Sukamti ya. Jodoh kok indah tenan ya Bu. Ini lurah kabeh Sukamto Sukamti beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, saya minta tepuk tangan dulu kangge pemerintah Desa Kentheng Rejo. Ingkang dipun sengkuyung kali sedaya warga masyarakat sehingga alhamdulillah pemerintah desa ugi masyarakat Kentheng Rejo saged ngawontenaken Maulidur Rasul ugi atas syakur binikmah dusun Kentheng Rejo ugi menyambut 81 tahun Indonesia merdeka kanthi begitu meriah dipun dongaaken sesarengan keluarga besar pemerintah Desa Kentheng Rejo, rencang-rencang panitia pengosan dinten menika tansah dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah, enteng lampahi ibadah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Lan khusus kagem Bapak Sukamto Sukamti, mudah-mudahan sehat walafiat sampai purnaning jabatan. Upamine nyalon malih mugi-mugi saged beka manfaat ugi kemaslahatan Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Kentheng Rejo, pimpinan muslimat pimpinan fatayat Ranting Kentheng Rejo, keluarga besar Majelis Taklim se Kentheng Rejo. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar GP Ansor, rencang Banser, rencang Denwatser, Garva Garda Fatayat, Babinsa Babin Kamtipmas, ugi Linmas saking Karang Taruna, Desa Kentheng Rejo ingkang tansah kula banggaken. Boten supe dumateng jamaah Gambus Al Mubarok saking Temanggung ugi ingkang tansah kula hormati, lan sedaya keluarga besar para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rizki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami payungan kepanasan duduk lemprakan nang panasan plus nang lapangan, ora keduman snack, ora keduman jajan. Mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane. Dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi giroh semangat ibadah amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken man lam yashkur qalil lam yashkur katsir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik
Mangkeli Gusti Allah bakal maringi nikmat sing luwih gedhe. Amin diamini. Terlambat. Gede tuan dapat perintah amin barang. Baleni malam yashkur qalil lam yashkur katsir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gedhe Allahumma. Nah ngono ki kan dadi semangat. Munggah setengah telu mudune jam pinten mangke? Pinten? Jam 5. Jam gangsal sonten. Jadi salat asare setengah 6. Modele wong Kenteng Rejo. Salat asar setengah 6. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Masyarakat Kenteng Rejo ngajak sedaya ingkang hadir wonten menika majelis mensyukuri nikmat. Kita mengibarkan bendera merah putih niku mboten hormat dumateng kainnya, mboten hormat kalih warna merah dan putihnya. Tapi tenggene bulan Agustus kita mengibarkan bendera merah putih adalah rasa matur nuwune kula panjenengan sedaya kalih para pahlawan ingkang sampun memperjuangkan bangsa Indonesia. Bahkan mereka tidak sempat menikmati hasil kemerdekaan menika. Pramila kula panjenengan sedaya dipun ajak syukur sareng-sareng niki nikmat bumi pulo darat ken kangge taat lan tobat. Wis diperjuangaken 80 tahun merdeka, maka niki nikmat bumi pulo darat boten pareng kanggo gawe maksiat. Silakan syukur sak wonten-wontene syukur kita matur nuwun dumateng para pahlawan. Mula jeneng Nabi dawuh wa man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sing iso matur nuwun karo sak padaning menungso berarti bisa matur nuwun karo Gusti. 80 tahun merdeka ken ngibaraken bendera mawon kula jenengan do wegah-wegahan. Kenging napa? Karena wingi niku wonten berita tukang cukur dikongkon ngibaraken bendera karo Bu Camat niku wegah. Alesane alah ngibarno yo mlarat ora ngibarno yo mlarat. Panci leres sakniki kita saweg radi kirang marem. Radi kirang puas kali kepemerintahan ingkang sak menika. Ning kula jenengan sedaya ya kudu gedhe syukure najan ngapunten teng Indonesia mados sesuat nasi rasane susah. Golek duit rasanya tidak mudah. Petani mawon sakniki krasa tuku pupuk larang tapi bareng panen didol payune. Kok curhat jenengan karo aku. Pancen nek dereng marem nggih motor mabur keliwat kae. Saking bandara YIA. Jeng alhamdulillah. Dalam tapi tahu bolak-balik liwat. Masya Allah ki zaman yang cilik biyen kembangane nek perlu pesawat motor mabur njaluk duite nek radike iso gok. Wah, apel ya tembangan kono karo kene iki padha bae. Ya Allah lagi cerita merdeka. Nek pancen dereng marem Bapak Ibu, pancen leres. Indonesia niki tesi begini-begini saja. Ning diajak karo masyarakat Kenteng Rejo mensyukuri nikmat sing cilik-cilik rumiyin. Wingi kula nembe ditimbali ngaos saking Hong Kong. Ora pamer lagi cerita. Pamer. Jenengan sing caket bandara YIA durung karuan numpak motor mabur. Kulo ya bolak-balik alhamdulillah beginilah resikone dadi wong ayu pancen. Kula ngaos teng Hong Kong niku karena pun biasa ngaos teng luar negeri dados kula maringi pirsa ali rombongane kula nek teng toilet andon bucal najis
niku kalih beto botol kosong. Kenapa beto botol kosong? Soalnya nek empun bandara luar negeri masuk imigrasi niku mboten pareng beto toyo wonten inggene botol. Ternyata kula ngaos teng mriku beto botol kosong kenging napa? Persoalan para TKW tenaga kerja wanita sing sami kerja teng luar negeri kok kaleres dilalah, kok ketemu karo majikan sing rada kurang sae, apa malih kok ketemu pemajikan ingkang nun sewu rada otoriter niku melarang ada dua Tuhan di dalam satu rumah. Sehingga terkadang majikan niku nglarang pembantu muslimnya nglakoni syariat. Kadang nek poso Ramadan mawon TKW niku sahur dadak nyolong-nyolong. Soale jenenge teng luar negeri najan uripe ning apartemen niku nek cara daerah mriki ya pagupon. Nggih, omah goro. Cuma niki versi menungso, dados namanya apartemen. Najan uripe ning apartemen paling umahe niku namung luas sak petak rong petak niku ngingu pembantu. Sehingga pembantune sing muslim ketika Ramadan niku sahur niku ra penak nek glukaan tenggene dapur ganggu majikane sare istirahat. Sing akhire kawe teng Indonesia niki lek sing kerja teng Hongkong niku sami nyimpen paling roti sak kepel didokok ngandhap bantal nggih sahur. Saking kepingin nglakoni syariat poso Ramadan. Poso sahur dadak nyolong-nyolong. Sing lebih parah meleh, malah ono majikan yang tidak membolehkan pembantunya niku nglakoni salat. Sehingga TKW yang agamanya Islam kok ketemu model majikan kados ngoten, salate yo nyolong-nyolong. Salate pripun carane antuke salat nglampani tenggene kamar mandi. Yo rasa yo piye malih wong darurat. Ning kamar mandine wong Hongkong karo kamar mandine wong Kenteng Rejo ora usah dibandingno. Lho nggih nek kamar mandine kolahe wong Kenteng Rejo kan trimo tutupi gedhek. Lho nek teng Hongkong niku tipe kele kamar mandinya kering. Jadi maaf cebok wawi ke wong Hongkong niku mung dikerut-kerut no tisu. Mula wong Hongkong niku ya ana kembarane karo wong lanang Kenteng Rejo. Wonten wong Kenteng Rejo kaya wong Hongkong nek pipis ki ora mawi cewek mung diobat tabib notrok. Alah wong kula wis diceritani kok karo Pak Abdi Syukur wau. Wong lanang kene nek pipis ora mawi dadak sangu botol sangu banyu mung diobat tabib notrok. Ya kuwi kaya wong Hongkong. Kula matur kali rombongan gawa botol kosong nek pengajian ting luar negeri kangge napa mangke botol kosong niki mados wastafel rumiyin tempat cuci tangan diistilah niku botol kosong ngagem air nembe antuke buang najis lek cebok teng toilet kangge banyu sing teng botol niku wae bayangno Bu teng luar negeri saudara kita arep ibadah dirasane susah sholat kawon dadak nyolong-nyolong. Lekenteng Rejo masjid mewah megah magrong-magrong, musola langgar pating telepek. Niki kan namanya sarka, sindiran. Pating telepek niku maaf rodo kasar kan telek titik. Telek titik pating telepek, tapi saking katae. Jenengan perjalanan musafir teng Indonesia jarak paling 2 km mawon pun nonton musola ono masjid nggih to Bu. Lah kok masjid musola ning Indonesia pating telete ono wong Kenteng Rejo KTP Islam ora sembayang onten. Onten. Wong urung merdeka kuwi. Wong teko. Sapa? Bansere.
Ngarang fitnah sampean. Waser ki diklat niki salate nun masyaallah niku bathuke ireng. Saking dina-dina nelek sujud wae. Ora fitnah. Maaf ya Pak Banter. Tapi senyumnya pancen mencurigakan. Jadi merdeka niku mari kita syukuri dari yang kecil-kecil terlebih dahulu. Masjid musola pating teletek, salat orang mawin dadak nyolong-nyolong. Merdekane Indonesia ibadah orang mawin dadak susah. Nggih to, Bu? Pengajian temrikin jenengan nanggap mumpuni rasa mawin dadak urunan. Jenengan urunan boten? Ora urunan. Pak lurah bulurah karo masyarakat Kenteng Rejo sing urunan. Jadi niki kula kiai urunan. Ya Allah ya muga-muga kena kangge sangu ibadah Allahumma. Nuteng Indonesia muslimatan gawe seragam fatayatan gawe seragam yasinan gawe seragam asal kerso mawon kantun mangkat ora mawin dadak seragaman sing penting amale kan ngoten Bu. Datang Hongkong sing do nyambut gawe saking kepingin mengentaskan ekonomi keluarga dadak merantau teng mriko ning ibadah susah lagi kan dereng merdeka lah kita sing urip nyambut gawe sak nandur-nandure wong Purwodadi Masya Allah kula sumerep teng pinggir mergi ya lomboke kelengkenge teronge semangkane jambune blimbinge apa maneh gandule. Oh gandul sok. Salahin napa-napa jenengan barang. Sak nandur-nandure kula panjenengan sedaya Indonesia niki empun merdeka. Nek onten sing ngucap dereng merdeka maaf kula mboten setuju. Najan padha-padha ora marem karo kepemerintahan nggih wajar. Pemerintah nyambut gawe antuke mimpin kok dereng memuaskan yo wajar wong pemerintah Indonesia ki menungso dudu malaikat wis ora kena dikritik malaikat niku ora ono salahe tapi nek pemerintah Indonesia kan esih menungso ono salahe yo wajar mula karena esih menungso dudu malaikat pemerintah ono salahe dikritik ya ora usah dengkel. Kita niki boleh ngritik wong kita niki masyarakat semlarat mlarate wong Kenteng Rejo kita ki tulang punggung negara mergo napa kita bayar pajak. Sampai mulai langsung uras keringet. Samlarat-larate kita niki tulang punggung negara wong kita bayar pajak opo sing ora dipajak nang Indonesia tanah-tanahe dhewe dipajak omah-omahe dhewe yo bayar pajak opo pajak pajak ya wis manut pajak tuku motor nglunasi kreditan yo motore dhewe dipajak mobil-mobilnya dewe ya di pajak, sekolah ya di pajak, kerja nyambut gawe dagang mulai laris ya di pajak apa sing ora dipajak ning alam dunia niki nang Indonesia entut mawon dipajak kok ora percaya jenengan entut dipajak jenengan telung dina ora iso ngentut digawa rumah sakit sekali jos ngentut bayar obat apa dikirane dipajak entute sampean. Apa sing ora dipajak? Mula kalau pemerintah dereng memuaskan ya wajar mergo isi menungso, kita ngritik ya wajar karena pemerintahan dudu malaikat ana salah saling mengingatkan. Maka kula justru matur nuwun karo masyarakat Kenteng Rejo ngontenaken Maulidur Rasul ngalah barokah kok Allah ngridoni niki tenggene bulan Agustus ya pikantuk kemerdekaan ya muga-muga pikantuk syafaate Kanjeng Nabi Allahumma amin Allahumma lamun menungso dicoba kelawan kesenengan lan kemewahan uripe sarwa
kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran dheweke ngomong kanthi gampang iki kanugrahaning pangeran yo nyambut gawe atau ngising-ngising ke temanggung Sallu ala Nabi Muhammad Salatullah salamullah ala taha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin Habibillah Tawasalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah di angalil badriyah Allah salawat bareng ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso dheweke njur padha kandha carane Allah ora tresna anggepe dongane ora pernah dikabulne saben dina mung Rasulullah perintah njur disepelekno saben dina mung Rasulullah perintah njur disepelekno salawat salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah ya ahlil badriyah elinga para manungsa aja kandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran hina sugih melarat ujian tumrap wong sing padha iman menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar salawat ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah di ahlil badriyah Sallu ala Nabi Muhammad Alhamdulillah nyun pangapunten ingkang wonten ngajeng salon pancen sosis kemis getar-getar banget. Dadi sing getar ngapunten nggih mboten namung dadane ngapunten rada kasar tak kopok-kopoke melu getar kabeh. Ning pripun malih kali berkedung ngiyup soalé nggih. Pancen sosis kami yo mantep lan nun sewu niki panitia pemerintah desa Genteng Rejo nggih sudah menyiapkan segala sesuatunya.
Tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh ternyata memang kuatah sehingga damel taruk niku mung setelah kobekan niku. Setelah koban maning tamu undangan VIP. Dados nyuwun pangapunten jenengan didepno srengenge. Tapi ikhlas nggih. Ya Allah dosing sami kepanasan kena srengenge, dileweran keringete, sampai blobor celake. Mudah-mudahan dados melu blobor dosane, blobor penyakite. Kula wau kula sampai matur wis ora usah mawin dadak di kale rahasiane ngono kuwi modele maju mawon mriki. Soale ngajine kados niki, kita harus mastatoktum, menyesuaikan kemampuan badan. Ngaji niku sae, tapi nek kepanasan mawon, ngerti-ngerti hipertensi kepanasan menong bae. Ku yo ora apik. Mergane napa? Man arafa nafsihi, man arafa rabbihi. Wong nek iso maca karo kemampuan badannya sendiri, dadi iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Allah. Aja dume ngaji sae ganjarane kathah kepanasan meneng bae. Iki ora sae. Sing kirane kok kepanasan kebenteren, jenenge ora keduman senek, kurang ngasta payung. Sak ireng-ireng tambah ireng. Wong kisik pantai selatan monggo mados lokasi ingkang sekeca wau leres wonten sing teng enter balai desa wonten ingkang wonten ngandhapi jambu sing teng ngandhapi klopo ngatos kata tumplung sing teng sebelah kanan ugi matur sangat ya Allah saestu kula makili pemerintah desa Genteng Rejo nyuwun pangapunten menawi panjenengan rawuh wonten mriki lungguh radi kirang sekeca saestu nyuwun pangapunten mugi-mugi ikhlase panjenengan dadosaken amal jariah Allahumma amin Allahumma. Anu ngajinya sampai jam 5 sore kan? Ya mung takon droknya. Sale niki grup gambusnya niki ternyata jauh-jauh dari Temanggung, Bu. Lurah, ya Allah kaya nang pro dadi ora ana gambus temen ya Bu ya. Dadak sekang Temanggung mature menyesuaikan karena mumpuni saiki dudu wong Cilacap. Wong Temanggung. Kula plate kula wis ora R kaya jenengan AA. Karena suami saya namanya AA Fitro. Niki nggih gambuse karena tonggo tak sangoni. Nggih engko nggo nambahi bali maring Temanggung kono. Iki bareng-bareng nggo sampean, Dok. Sound sistemnya dari mana tak sawer sik nggo tuku tambahan wedang kopi. Ya Allah, oke. Oh saking kulon progo, ya Allah ki kalunge pirang gram iki Mas. Ning seneng jenengan menyesuaikan tempat. Nek biasane teng acara dangdutan ya mau nganggo katok kolor ngono to. Nggih, sing duwe niki, sing duwe. Sing duwe malah katokan iku ya Allah. Sarunge urung teles, urung garing diteles ya. Niku nggo nambahi tumbas rokok napa wedan. Kenapa kok Bu Camat ngapunten sangat niki sound system awi disawer. Soale ngeten iki. Pegawai sound system pengusaha niku nek disewa teng acara hajatan niku biasanya Saiful Hajat kan bayar 100% Bu Camat. Tapi menawi sound system kok ditimbali disewa kali acara pengajian, pengusaha niku pasti matur. Nek niki pengajian ora usah bayar 100%. 50% mawon lah utawi 80%. Sing 20% kula tak ngalah barokah karo masyarakat sing sami rawuh pengajian. Niku rata-rata pengusaha sound system begitu. Niku rahasia umumnya hanya panitia saja yang tahu. Tepuk tangan dulu dong buat para pengusaha sound system. Sing keprok ya muga-muga utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Yo jenengan rasa ngarep-arep sawerene nyong. Konyong diundang karo Lurah Sukamto di amplop laporane burung ngerti. Saweran. Ono jamaah pengajian celamit model kayak sampean ki. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka merdeka kulon jenengan sedaya dimulai dari keluarga kita. Kulon jenengan sujud lakoni salat limang wektu niku bentuk matur nuwun kita karo Gusti. Mulai tegene pembukaan UUD 45 dengan sadar-sadarnya para pahlawan kita antuke ngendikan Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Kula ulang. Niku teng pembukaan UUD 45
para pahlawan kita mengakui bahwa Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu mergo rahmate Gusti Allah, boten mergo welas asih Gusti Allah, boten mungkin Indonesia merdeka. Kenapa boten mungkin merdeka nek dudu rahmate Gusti Allah? Bayangno. Para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda. Bambu runcing kok melawan tank-tank wong Jepang. Secara logika kan ra masuk akal. Mestine kalah bambu runcingnya. Wong lawan meriam tank-tank Jepang, lawan bedil-bedile wong Londo. Secara logika harusnya bambu runcingnya kalah. Tapi nyatane kok iso bambu runcing sanggup mengalahkan meriam Belanda. Kenapa bambu runcing sanggup mengalahkan tank-tanknya wong Jepang? Ternyata para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok, bambu runcing dan lain sebagainya. Tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat, geniku sholat 5 waktu, subuh, duhur, asar, maghrib. Kayak gini direwang. Tinggal ngaji manggang kue. Jujur mawon Pak Kapolsek Pandaramil. Pak Kapolsek Pandaramil biasa panas-panasan. Lho kenapa kok sampai titele kompol komandan polisi niku mergo dina-dina dipanasi. Ya kula niki nek ngaos teng lapangan jujur mawon Pak Lurah. Pak Lurah Sukamta ingkang pundi datosipun piyantunipun? Ingkang pundi? Oh, umpetan. Pak Lurah, tapi jumeneng Pak Lurah, jumeneng berdiri. Tepuk tangan dulu buat Lurah kita. Ya Allah, Lurah kok kering tahunan kayak gue ya Lur ya. Ya Allah Bu Lurah, boten nate kan ngunjuk susu nih kok. Ono Lurah kok kering tahunan kayak gue ya Allah. Terus pundi Bu Lurah? Oh sering poso, leres. Pintar jawabannya Bu Lurah. Sering tirakat. Pantesan ya Allah. Sudah berapa periode Pak Lurah? Kecuali hitungannya Bu Lurah Sukamti ini. 2 periode nggih. Ya Allah kasih kering kayak nurung balik modal ya Lur ya. Pancen niki kula mireng lurah-lurah seluruh Indonesia niku sangat prihatin sangat. Bengkok sepiraha ora. Gaji metu langsung go urunan titulasan. Sagi kering-kering ngono kuwi kurang vitamin, kurang gizi, malah kok gawe koperasi merah putih. Ngono kuwi sing kok nyekel Pak Dan Ramile. Ah ya Allah. Maaf Pak, doa Pak Dan Ramil niku namanya sarkas. Sing sabar nggih Pak Lurah. Emang kepala desa seluruh Indonesia saya prihatin. Kami dari seneng menawi Pak Lurah kurune niku kuru sehat warga seneng tirakat. Saya yakin beliau puasa Daud napa Bu Lurah? Puasa Daud. Oh puasa abad Ubud nggih. Oh iya Senin Ngemis. Ya Allah Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah. Wis maringi contoh ingkang sae nek ana pejabat kok guru tandane pejabat niku insyaallah boten geragas. Boten kemaruk. Nggih, yo pejabat lemu sehat yo wajar wong mangane mangan MBG nggih Bu nggih. Tapi menawi onten pejabat kok guru insyaallah mugi-mugi pejabat sing lurus lengkeng. Kok lurus lengkeng, lurus lek mimpin ngaten niku modele. Memang saya yakin beliau Pak Lurah karena sering caket kali bagi Abu Syukur, sering caket kali Mbah Kiai Sutopo, insya Allah nek caket karo kiai-kiai insya Allah dituntun dados pemimpin sing sae Allahumma. Pejabat niku keluar rumah ya kudu ndonga. Dongane Allahumma arinal haqqo warzuqnat tiba'ah wa arinal batila warzuqnaj tinabah. Pak Kapolsek durung mesti apal. Karena sing tukang tandur kok pinter-pinter. Niku mboten namung dilafalkan tapi kudu dilakoni sebab Allahumma arinal haqqo warzuqnat tiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami barang hak niku pancen hake kula.
Terkadang kita niki ngertos bahwa ibadah niku haknya kita seorang hamba kepada Gusti Allah. Tapi kenapa wis ngerti sholat niku haknya hamba kepada Gusti Allah kok KTP Islam males sembayang? Mergo kita niki kalah karo males, kalah karo sombonge kula jenengan. Wong ora gelem sujud, wong ora gelem sholat ki wong sombong. Ngakune bisa urip-urip karepe dhewe. Padahal ngapunten sholat niku dudu masalah untung rugine Gusti Allah. Jenengan sholat Gusti Allah mboten untung jenengan ra sholat yo Gusti Allah ra rugi. Tapi sholat niku dudu untung rugine Gusti Allah. Tapi sholat niku mergo kita menungso sing butuh karo Gusti. Butuh Gusti Allah. Jadi sujud salate kula jenengan ki matur nuwun karo pangeran. Mergo napa? Ora njaluk diparingi. Kula ulang. Kita urip ning alam donya ora mangin dadak njaluk diparingi. Apa dinten niki kula jenengan sedaya njaluk ambegan boten? Ning Gusti maringi udara gratis. Niki irung ambekan mangsluk metu ora majek ora bayar. Mripat ditekiti ora mandadak ngeklek saklar. Apa njaluk ya Allah matane nyong kuyip ora? Orang jaluk diparingi karo Gusti Allah. Apa kita jaluk rambut? Mboten jaluk rambut karo Gusti Allah diparingi rambut. Mau tukule nggon-gonan. Ora percaya ayo goleki bareng. Sira tuku rambut, batuk ora tuku rambut, kisor batuk tuku rambut namanya alis, kisor alis mripat boten tuku rambut tapi kelopak mata tuku rambut namanya idep. Ngisor mripat irung boten tuku rambut, ning sak isor irung tiang kakung tuku rambut namanya kumis bin brengos. Tang isor kumis tutuk boten tuku rambut, ning isor tutuk janggut tuku rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Dajal angger sawak badan tuku rambut kabeh. Kan bingung di menungso diketek. Orang jaluk diparingi alis kok bentuknya indah kayak pesawatnya liwat meneh. Dala-dala iklan pesawat nggih Bu nggih jan. Wong Purworejo ki sugih-sugih tenanan pancen ya Allah. Cilacap lan pesawatnya Susi Air. Bandarane namanya Tunggul Wulung. Pesawatnya cilik-cilik mergo napa pesawat latih. Niki pesawatnya gede-gede banget ya Allah. Motor mabur jaluk nek ora dikei saka dadi apa lagune kita kan ngomong dadi apa lapalno. Bu orang jaluk diparingi Gusti Allah saking murahe alise jenengan bentuke indah jumlahe kali bentuke turun kiwa tengen dia celanggar alis jumlahe siji ngadeg glegejek teng tengah batuk kan kaya dewa siwa ngisor alis sotane jenengan mripate kula bentuke indah ana irenge ana putihe dajal angger mripat kok putih kabeh bali salat isya mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane iso mripat irung kok mawi orang jaluk bervariasi ana sing mancung ana sing lambo mancung mbok pesek penting kan irung madhep ngisor dajal angger irung madhep dhuwur musim hujan banjir irunge mulane iku lah kena apa irunge menungsa bolongane kalih dajal angger mung siji sekali pilek mampet cepet mati yen jenengan guyu ketok ayu mergo napa lek guyu ketok ayu lati ndur lati ngisor lambe ndur lambe ngisor bentuke turun dajal lek lambe kok bentuke ngadeg dadake katang bayi kan kaya lawang niki driji orang jaluk 5 diparingi 5 jenenge beda-beda fungsine masing-masing jempol nunjukna barang bagus dari telunjuk nunjukna barang sing apik dari tengah dhuwur dhewe niki nggih pembeda dari kanan kiri dari manis saking manis sing nggone Mas Ali-ali nah niki cilik dhewe nggon apa Bu ngudak kupil ana sing resikone lebih tinggi nek piteke jenengan kok ngendok memeti sing kon cilik yo niki itu baru cerita 0,02% saking awake menungso durung cerita jeroane durung cerita sel darah durung cerita kerangka tulang durung cerita sing luar negeri angkasa sampai kono luar angkasa durung cerita malih ana tumbuhan niki
panggung dalam waktu semalam kok dukul kembang sak pirang-pirang. Orang main dadak nyiram kok dukul. Urung cerita kewan. Kewan sak warna-warnane kewan. Kewan sing paling gede sampai kewan paling cilik ana jenenge tengu. Jenengan pirsa ngertos tengu. Tengu ke sedulure kami tetep adine kemerki ponakane merutu. Lah kewan cilike sakmono kok akeh. Berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti kan ana tengu lanang ana tengu wadon. Iki nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Nah, kita kan nggak tahu dunia pertemuan. Lah tengu niku ya kewan, yo zikir karo Gusti Allah. Zikire kewan niku ya salate kewan karo Gusti Allah. Nika wit kelapa sampai nyure kelapa. Kaya lagune tembang-tembang lagu daerah napa ya? Tanah airku Indonesia, ku cinta darahku yang mulia sepanjang masa. Terus tanah airku aman dan makmur, pulau kelapa yang amat. Kon nyembang kok malah nyong kan awe mimik ben dulu kala kok disi durung rampung melambai nyiur di pantai berbisik-bisik. Oh ya Raja Kelana bisik. Raja Kelana terus pulau terus Indonesia. Onten sing apal. Onten sing apal ngacung. Jaringan apal, maju mriki tak sangoni. Kasih tepuk tangan. Lagu ciptaane Ismail Marzuki napa mboten nggih? Leres nggih? Ciptaane lagune Mbah Yai Ismail Marzuki, monggo. Aja mencolot lewat kono kene. Ini. Tanggane nang kene kerep menek lewat kono ya Allah. Gara-gara nyiur kelapa. Arep menek kaya menek kelapa. Rene lewat kene. Monggo alhamdulillah. Nek ora apal mengko tak uncal kokono sal kene nek ora apal. Kasar lacak galak mumpuni. Dalam tanggane jenengan. Hah? Tanggane Pak Kompol. Tanggane Pak Kapolsek. Mantap ya Allah jajal ki ngaku apa diakoni niki jajal. Monggo pinarak mriki Bu ya Allah. Monggo. Assalamualaikum. Salam. Ya Allah dari jawaban salamnya meyakinkan niki pancen. Dengan Ibu siapa? Surati. Ibu Surati nyurati sapa? Bu Surati tanggane Pak Kapolsek. Bu Surati tangganya Pak Kapolsek Pak Sutarto. Pak Kapolsek Pak Sutarto. Pak Kompol. Oh, tanggane. Jadi alhamdulillah jebule anu berkait tanggane pejabat yo pinteran iki. Di kebagian MPG jenengan. Ya. Orang kebagian. Jadi cerdasnya memang dari orok memang. Tadi zaman Denis cerdas. Bu Surati. Bapak Tesi Sugeng. Alhamdulillah nyambut damel ngaskotong pundi. Tidak ada sampai dan pekerjaan. Oh. Nek ora ditambah setruk dikirane pengangguran. Bu Surati ingkang garwa asmane sinten? Paijan. Pak Paijan dan Ibu Surati. Dadi yen Pak Paijan sing nyurati apa Surati sing nyurati Pak Paijan?
Bu Surati putra sedaya pinten? Ya, tiga alhamdulillah. Ampun kagungan wayah? Belum. Oh, belum. Teh sami nyambut damel. Ya, Masya Allah. Sami sekolah. Jadi berarti jenengan nikah rada kasep. Mumpuni gitu Kang Ece. Maaf ya Bu Surati. Cita-citanya pengen jadi apa? Mau belum, udah nggak ada minat soalnya udah tua. Pengen tindak haji nggih. Insya Allah. Insya Allah muka-muka mawon rezekine kata Bapak Ibu sami sehat, kami sakit biar Madinah Allahumma. Kau menghubungi Pak Abdul Syukur dan dangdang enggal munggah utang bisik karo Bu Camat biar marai ora bener iki mumpuni Bu Surati. Oh jenengan niku pede banget sinten sing apal lagu Nyur Kelapa napa nggih niku? Oh, rayuan kok nyur. Jenengan yo manut-manut kabeh. Rayuan Pulau Kelapa citane Mbah Ismail Marzuki salah satu pahlawan Indonesia. Jenengan apal niku lagune? Ini apal. Nah, tapi Ya enggak bagus. Suaranya enggak bagus, enggak apa-apa. Biar hanya Iwan saja yang fales. Bu Surati enggak usah. Bu Surati, jenengan nek saged lagu ya ora samawi dadak nganti rampung. Pokoknya sampai Indonesia. Nek apa? Indonesia. Ya kan rampung. Oh, urung rampung Esiana. Esiana lanjute. Ampun rampung. Oh. Kirain ke sebait sebelum nek Indonesia ku mesti nganti rampung. Yo kudu nganti rampung. Nek boten rampung 1.000 nek rampung 200. Gimana deal? Ya, tapi nek salah ya mau 50. Ya iya, harus ada konsekuensinya. Ya Bu Surati, Nyurati Paijan, bojone Surati. Oke, silakan monggo. Rayuan Pulau Kelapa ciptaan Ismail Marzuki didendangkan oleh Nyonya Surati. Monggo Nyonya. tanah airku Indonesia, negeri ela amatku cinta, tanah tumpah darahku yang mulia, yang kupuja sepanjang masa. Tanah airku aman dan makmur, bumi yang amat subur, Pulau Kelapa sayap dulu kalah, melambai-lambai liur di pantai, berbisik-bisik jarak lana, memuja bulan nan indah bermain, tanah airku Indonesia. Rada keceletot setitik ya apa yang ngisar Surati ya. Mantan keceletot nih kan sekitar telung jatuh ya rata leres lah 200 tapi karena yo nun sewu maju netok mawon itu perlu mental ya wis lah 100 orang 100 Bu Ipa terima kasih kadang ditumbas nopo ditumbas bensin nek bensin tentok ora apa-apa nek tumbas pom bensin kurang niku Bu Surati matur nuwun sangat jujur banget berarti ndak teng mriki niku napa Motor motor roda berapa ya roda 2 piyambakan apa
Berdua kali sinten? Sama Mbak Partini. Kirain sama Pak Ijan. Matenan Bu Surati, karena berdua berarti niku saya ke R1 dibagi loro ya karo sini nih dapat ini sih. Tiambak. Oke, siap matur sangat Bu Surati. Terima kasih sudah maju ya Allah. Jenengan dereng masak nopo-nopo langsung mangkat kok nggih. Ya Allah saking kepingine mriksani mumpuni. Matur sangat tepuk tangan kangge Bu Surati. Istrinya Bapak Paijan. Matur nuwun, derek langkung. Wah, jelang kok iku. Matur nuwun Bu Surati. Silahkan kembali ke alamnya. Melambe-lambe. Insyaallah ngenjing langsung masuk dangdut akademi jenengan macan tereliminasi paling kasik. Matur nuwun Bu Surati, nikilah Bapak Ibu, memang tidak selalu zaman dulu adalah barang usang, tidak selalu yang ketinggalan zaman niku barang sing awon. Nyatane lagu-lagu zaman biyen, maaf ya, lare zaman saniki mosok ngertos sonten lagu rayuan Pulau Kelapa. Ngertine ya Kicau Mania. Padahal nggak selalu loh barang usang niku barang awon. Nggak selalu yang ketinggalan zaman niku barang sing elek. Nyatane biyen bocah nangis setitik langsung gendong mata memandang mata. Bocah zaman seniki nangis dicekeli. Nah niku pinter jenengan. Jadi memang leres kita merdeka tapi secara batiniah kita dijajah. Dia mesti dijajah televisi lapayu seniki dijajah HP. Lagu zaman biyen Bu hanya sekedar nimang-nimang anak nangis. Lagune isine doa kok. Tak lelo ledong. Cep menang aja pijer nangis. Anakku sing ayu rupane. Yen nangis ndak ilang ayune. Najan anake nangis siang hari panas ngentak-ngentak. Iki ngentak-ngentak apa ngentang-ngentang kene? What? Ngentang-ngentang. Cilacap ngentak-ngentak. Rada mirip apa? Oh, desa. Temriki nama desa namanya ngentak. Ya kurang urusan karo desa ngentak. Wong aku ki wong ngapak. Nek teng ngapak daerah ngapak saking bentere siang hari jam 12 niku saking panase iku panas ngentak. Mriki ngentang-ngentang. Oh, asal kata dari kentang. Oke. Najan siang hari anake nangis pas lagi semelet panase srengenge ngentang-ngentang. Anake nangis ditembangi lagu zaman biyen tanggane krungu melu adem. Anake ditembangi yo langsung anteng wong lagune isine doa kok. Tak kadang bisa urip munya dadi manungsa utama mluhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa. Di lagu camasan niki napa wonten sing pas go nimang-nimang anak mosok anake nangis gontar-gontar ditembangi gara-gara sebotol minuman. Bocah merem malah mendem. Enggak selalu ya barang zaman dulu niku barang usang, barang ketinggalan zaman. Nyatane zaman biyen anak nangis ditembangi ayu kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lilo lan legawa kanggo mulyaning negara siji telu maju papat diulang-ulungake
mesti enggal rampunge hulukis kuntul hulukis hulukis kuntul. Tepuk tangan kanggo wong Kentang Rejo. Oh kenteng. Gara-gara kentang-kentang jadi kemutan aja sekentang Rejo. Tepuk tangan kanggo wong Kenteng Rejo luar biasa masalah matur nuwun. Lagu jaman biyen ki isine perjuangan, lagune doa, isine dakwah. Sae nggih Bu nggih. Lah nggih umpamane bocah nangis jaman biyen ditembangi lagu nasional yo masuk-masuk mawon. Berkibarlah bendera ku lambang suci Cakap perwira di seluruh pantai Indonesia kau tetap pujaan bangsa. Siapa berani menurunkan engkau serentak rakyatmu. Sang merah putih yang perwira berkibarlah. Burung mesti bapak saya akan buruk. Lagu jaman seni di sini ndelok TikTok. Artine ora kenteng, orang ngerti ngentang-ngentang, ngertine tung-tung sahur. Nggih lare jaman seni iki. Mula kaya napa enggak selalu zaman dulu niku zaman yang usang. Tapi yo memang ana pangandikan pilih mangkana yaumuhu fihi khairan min amsihi fahuwa rabbih. Orang beruntung adalah kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin. Yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Mula maaf, nek wong kok uripe, nasibe, utawi zaman rekosone kok esih kaya wingi mawon kuwi jenenge rugi. Halo? Halo? Wong kok uripe sing ngono kuwi mawon, uripe sing kaya wingi mawon itu namanya rugi. Beruntung niku kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Mulane maaf, nek ana wong duwe prinsip wong dina-dina wis salat wis ngaji, dina-dina wis urip ning alam dunya niki nyambut gawe ibadah, taune mawon wis merdeka, taune mawon wis 80 tahun merdeka, taune wis ganti kok prinsipe aku masih seperti yang. Ya Allah kok nostalgia ya hafal kabeh. Kenapa sing ora iso lagune? Masya Allah. Nek esi kaya wingi namanya rugi. Ana sing ngucap mumpuni nek esi kaya wingi ora namanya rugi, ya lagi istiqomah. Istiqomah secara harfiah bahasa niku artinya tidak ada perubahan. Saya ulang. Istiqomah secara bahasa niku artinya tidak ada perubahan. Tidak ada perubahan cara basa Jepang kuwi ajeg. Dhewe ngerti ora ngandel sampeyan. Nek urip kok esi ajeg mawon, ora istiqomah, tapi rugi. Istiqomah niku artine salate kula jenengan nggih niku ihdinas siratal mustaqim. Istiqomah ke ora ajeg tapi jejeg lan lurus nggone nglakoni ibadah niku jenenge istiqomah. Mulane najan kula panjenengan sedaya urip ning Indonesia dengan serba kekurangannya, ayo do gede syukure nglakoni salat sing istiqomah. Insya kita matur nuwun karo Gusti Allah dengan cara sujud salat likulah matur nuwune menungso karo Gusti Allah. Sebab orang mawi dadak jaluk niku pun diparingi. Mulane kula jenengan sing dadi pejabat yang baik, sing dadi petani ya petani sing baik, sing dadi polisi yang germenteng kelek ning tengah giling hati-hati malaikat saben detik mentelengi, sing dadi tentara ingat dunia sementara, sing dadi lurah sing rajin ibadah, sing dadi camat aja camat comot, sing dadi mumpuni iso ngomong kudu iso nglakoni, aja jarkoni ngajar tapi ngakoni. Mulane dilanjut doane
Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Dan tunjukkanlah kepada kami barang batil kira kena dilakoni. Maaf Bapak Ibu, boten usah mawi adoh-adoh maring pemerintah lan pejabat. Kita niki sing teng dusun kadang ngertos barang batil kira kena dilakoni. Tapi kenapa sing haram tetap diembat? Mergo kita tidak ada doyo dan kekuatan untuk mengedohkan. Gak ada doyo dan kekuatan untuk menjauhkan diri dari perbuatan batil niku wau. Nani maaf nun sewu golek rezeki ya sing jujur sing bersih. Ora usah mawi dadak kepingin akeh kaya tangga-tanggane sing sami sukses. Leres wingi Presiden Prabowo anggon pidato. Masyarakat Indonesia tidak kepingin kaya raya. Bener ning kurang tepat. Sing tepat kepripun? Gusti Allah tidak mewajibkan hambanya untuk jadi wong sugih, tapi kita diwajibkan golek sing halal tur bersih. Jenengan duwe suami ora sang gantengi kaya lurah Sukamto ora usah. Duwe suami jaman seniki cukup salat 5 wektune jangkep, poso Ramadan dilakoni karo istiramain plak-plek. Golek sing halal tanggung jawab keluarga wis ngono tok Bu. Zaman saiki ndek suami ganteng setitik kok nyekel duit alamat ngomong malah tukmis. Tenan iki tak estu. Mulane kula jenengan sedaya Bu, seorang istri ora usah nuntut macem-macem. Asal wong lanang gelem kerja, salate ra ketinggalan, golek sing halal, gugurlah kewajibane nggone dadi hambane Gusti Allah. Sama seniki golek sing halal ke abote luar biasa. Mergo napa niku rayuan ngalam dunya ki luar biasa. Malah kadang-kadang hanya kepingin golek sing akeh, menghalalkan segala cara. Ora usah mawi adu-adu teng dusun non kata ya sembayang. Ya dina-dina nglakoni maca Quran, ya kerudungan, tapi tukang ngrolas-ngrolasna duit, tukang manak-manakno duit. Tukang ngerenten duit. Ana wong kene ngono kuwi. Wonten. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Ora takon krudunge warna apa. Trauma nyong trauma. Mesti ujung-ujunge bunyaine sing nggo tumbal kok. Paham aku karo tabiate sampean. Ulakno maaf ya. Negara niku akan merdeka ketika negara itu tidak punya hutang. Tapi negara akan rusak bobrok niku ketika negarane kathah utange. Utang lekali jenengan, Bu. Kira-kira Indonesia ki utange sithik napa kathah? Kok jenengan ngertos? Anu melu utang. Negara niku rusak ketika para lelakinya disibukkan dengan judi slot, para istrinya disibukkan dengan utang bank harian. Cara kene Bang Nopo? What? Plecit. Oh, pecat-plecit nagih hutang. Oh, cara mriki Bang plecit. Jadi setiap daerah benten-benten nyebute. Teng Wonosobo nyebute Bang Tengul. Karena Tengul nagih utang. Wonten sing ngarani Bang Mekar karena utang 10.000 mekar dadi 12.000 niku jenenge Bang Mekar. Kene Bang Plecit. Plecet-plecit nagih. Utang itu boleh asalkan utang dalam rangka memenuhi kebutuhan yang tidak bisa ditunda. Napa kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda? Contoh utang duit nggo tuku obat. Obatnya nggo nyambung nyawa. Berarti niku kebutuhan pokok yang tidak boleh ditunda. Utang beras nggo nyambung nyawa. Lah sing duwe beras kok anu duwe beras ora gelem ngutangi, ngakune ora duwe. Sing duwe beras ora gelem ngutangi padahal ke beras go mangan dina ngesuk karo sing ngutang ora gelem ngutangi beras dosane gedene luar biasa. Ora usah nglutak-nglutik sebelahe.
Ya kon langsung lutik wes rungokno. Mongko dhisik urung rampung. Mangan, dahar. Dahar cara mriki napa? Dahar, mangan madang. Oma, ya coba cuk ya. Mangan wis kasar kok tambah jaduk. Mangan dahar. Dahar niki kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Utang beras go nyambung nyawa dina ngesuk. Sing duwe beras anu duwe kok ngakune ora duwe, ora gelem ngutangi. Dosane gedene luar biasa. Ning saka ndure sing ngutang ya sadar diri. Utang sekilo 2 kilo pancen ora ndadekno bangkrute sing diutangi mergo jenengan ora nyarutang. Tapi nek kirane ngesuk kok jenengan ora gelem nyarutang padahal mung sekilo 2 kilo, ora gelem nyarutang ngesuk ana butuh meneh, ora mungkin dipercaya malih karo masyarakat. Nggih mboten. Kenapa zaman saniki antara sing utang karo sing utangi galakan sing utang ketimbang sing utangi? Karena utangnya wong zaman saniki boten memenuhi kebutuhan pokok, tapi karena dalam rangka memenuhi gaya, memenuhi gengsi, anggar plesir-plesir, dolan, liburan, healing nomor 1, wayahe nyarutang seringe lali. Ana wong kene ngono kuwi. Wonten? Nek duit cash belanjane nang Alfamart, nek ngutang mari nggone tanggane, onten wong kene ngono kuwi. Onten. Rasa takon kerudunge warna apa. Nang malih paling kok dadi tumbuhan. Jadi utang itu boleh, tapi dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Jenengan nek arep niat nulung, yo niat nulung. Niat nalangi yo niat nalangi. Aja nulung malah mentung. Utangi 10.000 kon balik 12.000. Onten wong kene kerudungan tapi tukang renten onten. Onten. Tukang rolas-rolasno duit onten. Mangkat wonge. Ora ketakon kerudung ki warna. Gusti Allah kan pun dawuh wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli, tapi Allah mengharamkan sing jenenge riba, kecuali bebungah. Bebungan niku konsepnya kepripun? Contoh, kula utang karo jenengan 1 juta. Pas nyarutang kula ngucap, "Bu, kula matur nuwun sanget lho. Biyen kula pas lagi kepepet sangat go bayari bocah sekolah kok jenengan mempercayai kula ngutangi 1 juta. Nek alhamdulillah kula pun nonton rezeki kula balekno 1 juta. Ning kula badhe maringi arta 100.000 nggih putune jenengan. Mergo kula saking matur nuwune wis ditulung biyen. Nek niku antuke maringi 100.000 karo putune sing ngutangi, kok atas kesadaran sing utang, tidak ada paksaan dari pihak sing ngutangi, niku mutlak bebungah dan itu duit halal, boleh diterima. Kula ulang. Kula utang karo jenengan 1 juta. Pas nyarutang kula maringi 100.000 nyangoni putrane sampean. Nek niku adalah atas lah kok pundi. Ki gambaran Nini Sartinah. Lah kok pundi. Nek sampean kok sing ngutang-ngutang lah pundi. Lah ki termasuk riba kowe. Mergo napa ngarep-arep soale. Ah niki dadi kena hukum. Tak ulang. Terus aja utang karo sampean lah, jadi riba pancen dadi bunga malah. Nyong utang karo Lurah Sukamto. 1 juta. Pas nyarutang, 1 juta niku kula paringaken karo Pak Sukamto, kula nyangoni 100.000 nggo Pak Lurah lah umpamane. Pak Lurah kula niki mboten napa-napa ning 1.000 niki kula maringi nggo cukup bumbu nedang Pak Lurah. Saking matur nuwune kula malah kepepet yen kula ditulung. Nek niku atas kemauan saya sendiri sing utang, niku mutlak bebungah dan itu halal. Halal ke. Tapi anak tapine sing ngutangi kan bisa kutangan dewek ya Bu ya. Jadi aneh bahasa ngutangi. Aja ngutangi lah. Menyilihi. Meminjamkan. Tapi nih, sing meminjamkan uang, teng perjanjian awal ngucap, ya sampean tak utangi 1 juta.
Tapi ngesuk nek wayah nyarutang ya gowo-gowo petukon bumbon dapur apa nyangon-nyangoni anake nyong. Kok niku diucap karo sing meminjamkan dan di perjanjian awal mutlak niku riba. Ora kena babar blas duit haram kowe. Tak ulang. Sing meminjamkan uang sing ngucap sampean tak tulungi nggih. Tak utangi dhisik 1 juta. Tapi ngesuk nek wae nyarutang, yo nggawa-nggawa parcel apa nggawa lenga Jawa, nggo tambahi bumbon dapur. Mengucap ngono tok niku termasuk riba karena diucap karo sing meminjamkan. Tapi nek atas kesadaran sing utang niku mboten riba, niku mutlak bebunga. Nikilah kenapa rezeki najan sithik niku ya kudu bersih apa maneh sing kathah. Sebab wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot bara api. Bara api cara Cilacap diarani bomba. Cara daerah Tegal, Brebes, Pemalang nyebute wangwa. Daerah teng Kendal nyebute wongwo. Cara Purwodadi nyebute what? Wowo. Omowo. Aku krungune presiden wowo. Mowo. Oh berarti sami kali teng Temanggung. Moro sepe kula Asinal Kiram Romo Haji Usman Ridho. Cilik kireng rangos kayak gini mantu kiai ya. Nembe dadi mantu kiai pamer ya punya. Nek teng Temanggung sami nyebute kali jenengan mawa. Pantesan plate ya padha karo Temanggung AA. Nek yen kula kan R. Mereka AA. Ngangge plat AA jebule nyebute mowok sami. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselomot mowok mesti onten bekase. Onten apa nih Bu? Bekase tukang rolas no duit maaf bati sepiro ora tapi niku duit hasil riba milalati nekek mencekik gulune wong sing gawe riba ki mau. Ya Allah, melas kepingin dia anak turunan soleh-soleha kok wong tuane lek maringi nafkah saka duit haram. Jangankan yang haram, yang syubhat saja halal ora haram ora sirem-remeng boten parang lebut padaran. Kok nganti barang haram lebet tenggene padaran ora iso ndadekno bocah soleh-solehah. Nauzubillahi min. Ayo merdeka dimulai dari keluarga kita sendiri. Suamine sing soleh, istrine solehah, anak dorajin ibadah Allahumma. Sing kepingin ini kan merdeka keluargane rumiyin nggih Bu nggih. Merdeka negara mah men Pak Presiden Prabowo sing mikiri. Nek keluarga kita mulai saking keluarga kita Pak Bu. Bapak sing soleh, istrine solehah, anak dorajin ibadah Allahumma. Tapi nyatane teng lapangan ono modele istrine wis solehah, rajin ibadah, muslimat, maca Qur'ane pinter, tapi suamine salat babar plotas pengajar radoyan, ngomong Allah watake Allah sifate Allah salat Jumat ya seminggu sepisan. Ya pisan-pisane tok niku. Salat 5 wektune blas ora dilakoni. Ono wong lanang kene ngono ki Bu. Onten. Nek ning jowo lah karo bakul kopi be mesem. Nang omah karo istrine dhewek galak, senenge nabok karo anak ya ora tanggung jawab. Duwe model suami kados niku Bu, kula ndek ijazane. Waosaken surat An-Naml ayat 30 31 innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Cara membacakannya nek suamine jenasi nyebel iku mau lagi turu sikep gulune set aja ditekek mesake kok ditambah-tambah tekek sikep tekek ngarang. Nek suamine jenengan ki sing rewel ra gelem ibadah lagi sare sikep gulune set waosaken surat An-Naml ayat 30 di persis bun-bunane nek ora pas uyang-uyange loro apa telu ki sapi jenenge sapine Setia Farm
Wasaken tangkene bun-bunane innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin sebulaken bun-bunane bes jenengan mantes urip karo mertua onten jenengan non sewu bareng urip karo mertua ya muga-muga mertuane sing sayang iman karo sampean ini jenenge mertua jaman den karo jaman saiki kan beda ana mertua sing rewel bawel ngomong meneh angel ngeyel mertua model ngono kuwi pas lagi sare sikep gulune set aja dibanting jenengan ki nambah-nambah sing ora-ora pikiran ini dendam kesumat ke jenenge sikep gulune set tapi ora mungkin nyikepi mertua ya Bu nek ora mungkin kita lantaraken saking daharan unjukane panjenengan ngladeni niku maringaken unjukan maringi daharan karo mertua niku daharan unjukane didongani ora didoni didongani kok didongani surat An-Naml nanti itu temenan nang mumpuni lah didongani surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin sebulaken gon daharane bes aja trot ngarang kok cok kembar nek cok ki pancen niat ngidoni sampean dua anak kok omong-omongane angel ngomongi baline kono aja kewengen malah baline isuk ya bener sih kono aja kewengen baline isuk tapi kan gemesi ngono kuwi omong angel lebih wenyet anak-anakku dhewe lebok namane gegeden gase model anakku angel omong-omongane rewel pas lagi putrane jenengan sare sikep gulne set aja ditetek anake dhewe sikep gulne set wacak nombun-bunane surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin kintan-kintan dugi dalam kelalen boten niku donganen kelalen catet ngasto buku boten kebiasaan pulpen boten lha ya Allah ki ngaji gawane apa HP pantesan HP kali kepating serongok pantesan story WhatsApp kebak gambare mumpuni catet teng HP niki khusus nggih Pak Lurah mbok pilih ana lawan-lawan politik kok rada kira sae jenengan arep tumbas tanah kok wong rada angel rada ngeyel waosaken niku surat An-Naml ayat 3 sampai 3 setunggal innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin surat An-Naml ayat 30 sampai 31 bareng-bareng nggih Bu nggih kula mangke mengawali juk makin jenengan terus mengintili kula rumi mangke terus jenengan bismillahirrahmanirrahim monggo bis innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin niki temenanan agar komet caca metutu ngono kuwi dadak dititeni dan niku ben mantep niku adalah doane Nabi Sulaiman alaihissalam ketika Nabi Sulaiman hendak menaklukkan Ratu Saba Ratu Bilqis ingkang sombong kemakine luar biasa dadi nek jenengan sedulur kok rada angkuh rada sombong karo jenengan kok ora pati akur waosaken surat An-Naml ayat 30 sikep gune ngajine entuk apa sikep sikep gurune maosaken surat An-Naml ayat 30 alhamdulillah ini sudah jam berapa ibu-ibu jam setunggal lebih 3 jam oke berarti niki jam 4 pas leres insyaallah pun cukup nggih
Dereng. Dereng cukup. Nanggap dhewe. Soalnya kita sih bagi-bagi tugas dan niku bojo saya sudah menjemput. Rasa minta kelongok-kelongok barang. Bojone nyong rasa dilongoki. Jak longok. Nggih, soalnya niki bagi-bagi tugas. Niki jujur mawon hari ini rada lumayan cuacane niku lumayan kae. Nek Temanggung kan rada adem, Bu. Cilacap karo daerah Purwodadi iki padha panas luar biasa. Tenagane iki rada lumayan. Tapi alhamdulillah karena jenengan mon semangat. Mulane kula lenggah paling mau ramah namung sepisan. Kula hormat kali jenengan. Matur nuwun lho, benter-benter panas-panas sampun kersa angrawih ulemanipun Bapak Lurah, Bapak Sukamto, Lurah Sukamti bersama pemerintah desa. Inilah kami Genteng Rejo. Tepuk tangan dulu dong kangge warga Genteng Rejo yang luar biasa. Kalau suwun ampun kon durungin awit samangke doa diimami Bapak Kiai Abdul Syukur ageng derek amberkai doa. Mbah Yai, nuwun sewu Mbah Yai. Kangge amberkai doa sak mangke ampun kon durungin nggih Bapak Ibu. Sak mangke doa penutup 2 menit mawon nuwun sewu. Sak mangke doa dipun imami kalian asinal kiram Bapak Kiai Abdul Syukur. Pangapunten ingkang kathah. Sumangga sak mangke Bapak Yai saged derek amberkai doa. Ingkang kaping sepisan Forkom Tincam Ibu Camat matur nuwun Ibu Camat, Pak Kapolsek Pandaramil beserta anggota matur nuwun sampun saarawe, Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah menggelontorkan dana ngawontenaken pengajian yang begitu luar biasa. Ampun kon duremin Bu. Wis ngomongnya cok dirtisi. Arep doa, dasakan dasak. Lugu remin. 2 menit mau ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ini ngate ngecap, apa aku balik itu sih bangun ronjong menawi carane. Jangan pulang terlebih dahulu akinal kiram rombong kecap syukur sampun inarak wonten ing papan palungguan monggo kula panjenengan derek pangaminkan doa kanthi pengosan dinten menika mudah-mudahan kita semua dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, desa ingkang manfaat ingkang barokah, kabaran duriah ingkang solin solihah, dipun paringi masyarakat ingkang ahlul ibadah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Sedaya kalapati pampun dan ingkang kathah usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imam kalian akhirul kiram Romo Kiai Abdul Syukur. Semoga shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.